Sukses selalu kagem panjenengan yang baru hadir khususipun kagem tim kreator Mas Igal. Sugeng rawuh, sukses selalu. Sesingga kepengen pakai awi goyang bareng goyang egolane goyang ambiar karian Singo Budodo. Jajaki ponakara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ula yuk kasih goyang damai biar mantap adile pamangku koso nomor telu Sugeng rawuh bos muda nomor papat wong Rene Cah Bagus alindongo babat mau syarat jejeke nakara mugi ngeri kita tapi ngerupe to goyang siti cos goyang siti cos anaikane sambi kala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wadada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi panutane wis arbondo kasih goyang egolane Quran hati salana komo ora nurut pituture wong tua alor ngidul loro amplop atol swara becek ketitik ala ketara laku becek bakale lampu suwarga aku ala uripe rekoso ada manungsa lan ada sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi wis bener tenan dawuhe para ulama kanggeping coba kedudukan bondo donya mesti anje bunda wong liya lagu dolim serta para kali jangka awis padha lali ora padha rumangsa tumina dosa iku bakal disiksa iksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi jajaki ponagara patang perkara benerji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuasa nomor telu wong kang sugih krasa lumo nomor papat wong kang kirani tonga babat mau syarat jejeke negara aku gugi kita ing rupe tantrem ayem ada saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi panutane wis
arupa pandhatanya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa kalor ngidul loro amplop adol swara Abece ketitik Allah ketara laku bece bakale mlaku suwarga laku Allah uripe rekoso ada menungso lan ada sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan kaimatan bidawami mulkillahi Janeng bareng rubung ini keluar Allah cokok karing wadai jan yen ora mardi janeng peneneng karuan Allah cokok karing wadai jan yen ora mardi janeng bareng rubung ini keluar Allah cokok karing wadai janeng yen ora mardi janeng para peneneng karuan
kawan Allah jagung gareng wadai jedeng yen ora maringi ceneng-ceneng Oke kanan kiri Wirawiri eseme kuciwa ladhet gegedegana aku sono nira suka pancawarna lelakan gede oke dan sing desa kanan kiri oke wirawiri saja kuciwa